Mentil. Iwakku. Ana mentil kene. Iwak iki lho. Iwak iki lho, iwak gur iwak iki. Iki lho iwak. Alah krop ya. Alah semene iwak. Cakempe. Oke bola, selamat pagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah ini kita mancing BKM bola. Mendung, mendung. Kali ini ditemani, kita lama oleh Anton lagi nih, mantan youtuber ini, pensiun, youtuber pensiun. Kalau kayak Benny Nurjanah alias BNR Fishing. Sama Pak Di itu ketemu rombongan juga mancing sini. Spotting Gumiwang bolo. Sampai sini. Kita ya senyus spotnya. Muga-muga babon-babon soalnya di sini kondang babon nih. Muga-muga wae, tapi muga-muga bismillah. Oke. Kita ganti baju dulu bolo. Nah, ganti baju kapan mancing ya gur kono opening wae. Pokoke mang mriko sajose nyus tenan. Iwak tok. Ini bolo. Ini loh yang paling menjengkelkan kayak gini loh. Lah tumpuan kayak gini. Mesti nempel semua bolo. Duh. Namanya apa bolo? Tulis di kolom komentar ya. Namanya apa ini? Repot. Baru bersih loh. Bersih titik spot di situ. Moga aja nanti hop di situ. Ditandanya duyu mawon deh. Oke bol, mari kita mulai perpanjangannya bol. Ini masih tetap setia pakai SL-nya Gedibal Fishing. Kita cerot-cerotkan dulu. 1, 2, 3, 4, 5 wis. 5 tetes saja. Yang merah baru ini saya pakai yang merah. Bismillah. Udah tak buatkan tempat tadi. Lumut masih disponsori dari Kevin Lumut Kuterbolo, depan kelurahan Kuterbolo. Lalalala. Dawi nih kau ini. Ayo. Oke, rasa kakek. Sidik-sidik mas tak bom nih. Yuk, bismillahirrahmanirrahim. Nyuwun lame mbak orang ngarani sak pawe, 8 nyari purun. Saya pakai TKI boleh buat serep aja. Ini saya ngerain TKI, baru saya kolongkan ini TKI. Wis. Mantap. Bisa nyerobot di tengah serobot. Kalau di sana buat dia tadi. Kimplah. Pakai sini aja. Ini Lek John kelihatannya nyusul tapi belum kelihatan batang hidungnya ya. Peper paling. Oke. Ada sinyal. Ngumpul lagi. Wow. Gedruk. Nenek Benny gedruk lek. Tapi nerang apa sih lho wis goyang-goyang kambanganku. Tabrak ini. Licik ilung teh. Sithik wes, kakak. Ikan di sela-sela suket. Alah mumbul lagi. Alah rasido. Arep mlaku rasido. Seman. Rene lek tenan ra ngapusi. Wis jubel ra kena. Seman anak. Apa cetek kene ya.
Pakai sing klambi sing enek suket cekete lho, Lek. Alah kene yo campur, lek ning sukete akeh banget. Ayo, ayo, ayo. Dang. Rasa isin-isin. Alala, duk. Alalalala. Alalalala. Iya le. Asmane yang ngono. Iwak semene tak apa tunduk laris bolo. Oh, ini tunduk laris iki. Biar. Belum sih penglaris kok. Ikan penglaris bolo. Ikan penglaris wajib masuk karamba. Yuk, bar iki babon. Oh, ora nolak. Aduh, aduh. Aduh, lampi ya ampun. Aduh. Apa tuh? Alah. Langsung di alah. Wah, jembul kita. Alah iwak. Ledit iwak. Penglaris ade. Alah. Mana sarane Jon Petek? Rene yo. Amplok iwakmu Rene yo. Rene yo. Hei, matane dulat keser Rene. Hei, Rene, tak keplok Rene. Rene yo. Iwakmu tak amplok. Rene yo. Hei, Rene sik. Waduh Rene, aduh isin. Rene yo, kilo. Amplok iwakmu Rene yo. Dang Rene yo. Rene yo enak ngece Rene yo. Lemu apa? Biasa ngece si Jon. Iya juga cece anak. Iku kayak Pak. Jadi ditinggal malah nih, aku batin. Hingga ditinggal malah entek iwak agale jedol iki walane. Tak kira nggih natap klampis niki wong kok. Arep wedian kecantol malah entek wae. Kowe, alah bas. Jindol. Tak emplok kabeh iwakmu mau Jon yang cekel. Duh, tenan. Ya jirat niku kena gede lah. Dimubulke langsung tak jari lompo bledes gitu ana. Glada. Hah? Ya dadal cah. Lah karep kula kosek kaya rung katok ngoten kok. Ujug-ujug langsung fletes sih. Pun kena niki po. Jane ya senare pun kula cendak. Ucuk mumbul langsung bledes. Asa mah tak teken si Jon lho jane wae. Wah. Semane. Durung rezekine bola. Belum beruntung. Alah. Mana suaranya Jon Petek?
Mana suaranya? Alah. Jan Petek mana suaranya? Endi sak kepek-kepek kene? Gorene sing sak kepek-kepek. Alah. Oh iwak tak ngene jane. Alah sing muni sak kepek-kepek mas apa mau? Wis tak urung. Mana suaranya Lek Jon? Ihi. Lek Jon. Suaranya enggak ada. Ada. Suaranya mana? Iwak tok. Mang Riki. Sadose. Gak ada suaranya Jon Petes. Alah. Duk, alah, bajingan cewek meneh deh. Dloko. Hah. Pindho dede. Cek bali neh ora iki. Tajir le Beni. Garo jas. Hah? Ora duwe lek ning kono nek pinggiran nang pinggir lek ukur pitune kok. Heeh, bajiret anak. Pindho lek tanjir anak ke video kabeh jane. Alah, ayo enggak. Ayo enggak. Alah kan munggah angal muntah. Nang ndi? Yo dhek dane. Lek blore ditenani. Wah, dhek dane. Semenana. Alah. Hidan kotek, gabluk tek. Alah. Weh emak gabluk to. Dan. Dan letek. Gabluk. Ya ampun, gelo ya amene Jon Petek. Kene Jon Petek rene yo. Kene lho mentel Pak Bu kene. Gelo ya amene. Alah. Gelo rene yo. Rene gelo. Yo rene yo. Hak kepek. Hak kepek. Rut. Kene mentel aku kene. Tolong bebekku bergetar tolong. Bang gabluk bang bayi. Bang. Telat rekam terus bolo. Asem tenan kok. Mane yo angel sanggongane kok. Sangkong angel. Alah. Iwak meneh jajan. Alah. Kene lho iwak tak kene arep mentel kene arep mentel. Kene. Mang Riki Lek Jon. Mang Riki ajeng mentel. Monggo. Ajeng mentel monggo. Monggo ajeng mentel. Monggo. Arep mentel monggo. Ora wani ketok iwak iki. Gorene rene sik. Gorene. Iwak gorene. Arep mentel gorene. Beni rene yo gayeng. Eta video we. Dak rene cepet. Eta bahan we. Cepet rene yo. Eta bahan we. Dak rene cepet. Rene aglale beni.
Del. Berhasil aku. Lek mendel lek. Iki lho iwakku. Ana mendel kene. Iwak Iki lho. Iwak Iwak iki lho, iwak ger iwak iki. Iki lho iwak iki lho. Iwak telu piye? Iwak sampeyan iki lho. Tak duduk ya. Tak duduk. Lah iwak telu kono. Iwak telu aku lagi aku. Ora wani piye lah sepil no. Iwak iki lho iwak iki. Iki lho iwak. Iwak ngendi tok no. Gedean wani lho, Mas. Rene. Iki lho. Iwak telu ya lah iwak yo kek yo niki lho. Telu, Mas. Iki lho. Ayo ngene telu. Lah. Didelok. Ngene iki mau ngeloke sak kepek aku. Lah. Lah kowe iki gonen rene wani. Iki lho. Gila nyot, tae kameranya. Nyolak kamera. Tae kameranya. Hei. Yo sakmene diadai. Iki lho, iki lho. Isen. Ora wani iki, iki lho. Ora wani. Ora wani ketake karambane dhewe. Kamene diadai cah. Iki suwe iki. Jajar kayak kene. Wani, lupa. Bene kowe tepan awake jane. Ora gelem rene. Aja. Gayang. Lagi gone lek bisa kepek. Alalala krop ya. Alalala semene wae. Sak kempek. Jon, sak kempek, Jon. Kilo iwake sak kempek. Mang mriki. Ya Jon, sak kempek, Jon. Sak kempek. Kemana kok cah? Masuk karamba. Le, Anton. Ini yo, campuran lumut bosok iki lho pas dibiadok bajir tenan. Tenan lah kamu sih. Aku menteleng tok iki mau. Tak kae lumut campuri lumut rada bosok iki malah badok. Sayang telat rekam terus lho, mangan mbuh mangan ora ujug-ujug berat asem nano. Campuran oleh. Tak sepilkan oleh BNR Beni Nurjana alias BNR Fishing. Idri Berbi. Sak kempek. Oh, mulalala sak kempek tenan. Sak kempek tenan. Sak kempek wis. Serangan kok. Gede. Das. Kadang lek mulai iki tenan tit mulai bola lek Beni ngejak mulai alalala sak kempek iwake we gung wiwang sak kempek alalala ki lho kaya ngene sak kempek jare iki Jon kempek alalala Jon kempek sekono ya bola sampai sini dulu. Kita lanjut perbeteran sama Jon kempek bisa lagi walah malah setrek walah kasih tomentas kayak malah ya. Semane. Oke, sampai jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita besok pasti mau battle sama Jon kempek lagi.